Karena perilaku sosial itu menunjukkan didikan atau pendidikan atau tarbiyah dari leluhur sampai kita. Misalnya saling memaafkan. Itu hadis tentang persisnya saling memaafkan mungkin banyak yang masalah ketika teksnya ada yang sampai menyebut fatasofaha salaman. Bisa orang berdebat hukumnya salaman kayak apa, apalagi musim sekarang. Orang saling curiga untuk gak salaman itu. Tapi apapun itu, debatan dalam persisnya teks, jika diperkuat oleh perilaku sosial, maka hadis itu menguat menjadi baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya cerita tentang hikmah syawalan sebagai amanat yang dipesankan di sini. Syawalan di Indonesia itu identik dengan minta maaf. Ya, jadi kalau Id, Id itu dari kosakata audun, audun maknanya kembali. Setelah kita puasa satu bulan, kita insya Allah ber-KTP surga lagi. Jadi kita tahu dulu Nabi Adam itu di surga. Beberapa anaknya juga lahir di surga. Sehingga KTP kita ini sebetulnya KTP surga. Alamat tetap kita itu surga. Karena kita di dunia agak kacau itu, agak coro Jawa agak bedigasan itu, agak kacau. Terus status itu agak-agak hilang ini. Semoga agak hilang betul. Ini. Nah, dengan Ramadan itu status itu dikembalikan. Makanya banyak ulama mengatakan al-aid minal audi. Dari kata kembali, kita yang dulu penduduk surga, insya Allah barokahnya Ramadan yang diterima itu menjadi status penduduk surga lagi. Disebut minal aidin. Kita kembali lagi ke fitrah, kembali lagi ke status kehambaan yang benar, sehingga kita layak menjadi ahli surga. Saya mulai dari status kehambaan. Memang untuk menjadi ahli surga itu kita tidak boleh menandingi Tuhan, menandingi kekuasaan Allah. Sehingga syarat dasar masuk surga itu harus abdullah, kita berstatus hambanya Allah. Disebut fadkhuli fi ibadi, masuklah dulu sebagai hambaku. Jadi kita berstatus sebagai hambanya. Baru setelah layak jadi hambanya, baru wadkhuli jannati, baru berstatus layak sebagai ahli surga. Jadi status kehambaan ini kita mantapkan dulu. Jangan ada status lain kita di depan Allah kecuali status kehambaan. Saya punya analogi dan itu saya ulang-ulang karena diantara ciri Quran itu mengulang-ulang sesuatu yang harus jadi pegangan. Saya ulang lagi, diantara ciri Quran itu mengulang-ulang sesuatu yang jadi pegangan. Jika kita belajar ilmu fisika atau ilmu apa saja, maka kita akan bicara materi sesuai statusnya. Jadi kita harus latihan untuk iman kepada Allah. Saya tanpa mengurangi rasa hormat, saya memberi contoh begini ya. Ini jam, materinya dari besi. Ini kertas, materinya ya kertas. Tentu secara fisik, orang akan bilang jam ini lebih kuat timbang kertas. Dan itu pasti dibenarkan dari segi materi. Tapi kalau Anda beragama dan Anda tahu bahwa pengendali alam raya ini Allah Ta'ala, maka kamu akan bilang, terserah Gus Baha gitu. Bisa saja jam ini saya punya niat saya hancurkan, kertas yang lemah ini saya simpan. Sehingga jam tangan ini 5 menit lagi saya hancurkan sehingga benar-benar rusak. Sementara kertas ini saya simpan sampai bertahun-tahun awet. Nah, kira-kira seperti itulah ilmu manusia. Sesuatu yang kita sangka kuat, ternyata Allah punya rencana menghancurkan itu. Dan yang kita sangka lemah, ternyata Allah punya rencana untuk mengabadikan itu. Nah, di sini pentingnya iman lahu maqalidus samawati wal ard. Hanya Allah yang mengendalikan semua. Jadi jangan mentang-mentang kita punya ilmu bahwa materi besi itu lebih kuat timbang kertas, terus kita pastikan bahwa besi lebih awet ketimbang kertas. Kita sisakan satu keyakinan, terserah Allah, terserah pengendalinya. Nah itu agama, bilang terserah pengendalinya itu agama. Ya mungkin tadi aja problem sinyal, saya ulang lagi. Ibarat saya ini megang jam tangan yang materinya dari besi. Ini kertas yang materinya lemah. Tentu kita akan bilang bahwa jam atau besi lebih kuat ketimbang apa? Kertas. Tapi Anda salah. Anda harusnya ngomong bahwa Terserah pengendalinya. Gitu. Bisa saja saya punya rencana menghancurkan besi ini sehingga 5 menit lagi hancur. Dan saya ingin mengabadikan kertas ini, saya simpan di tempat yang aman. Nah, kira-kira agama itu bukan anti ilmu, sehingga agama boleh kamu mengatakan besi ini lebih kuat ketimbang kertas. Tapi harus kamu tambahi dari segi materi. Tapi kalau dari segi pengendalinya, maka kita jawab terserah Allah Subhanahu. Ya, ini di sini pentingnya beragama. Jadi meskipun Mars itu kayak apa kuatnya, bumi, gunung kayak apa kuatnya, ternyata gunung yang kita kira kuat, ternyata nyimpan magma yang potensi meledak. Yang gunung kecil yang kelihatan dari pasir kecil yang tidak berdaya, ternyata nggak nyimpan magma, jadi nggak direncanakan untuk diledakkan. Itu, nah, agama itu seperti itu yang disebut di surat Yasin misalnya, Allah itu siapa? بيده ملكوت كل, yang dalam kendalinya itu semuanya di alam raya ini. Sehingga di kehidupan nyata juga sama. Ada orang yang nekuni ilmu ekonomi, tapi miskinnya masya Allah. Ada yang gobloknya masya Allah tapi kaya. Ada kiai yang punya doa banyak, hidupnya biasa, yang nggak punya doa kaya. Itu saya pernah baca di sebuah hadis qudsi, ada riwayat begini. Nabi Musa ketemu Allah, ditanya, لماذا kata Allah, kenapa saya memberi rizki orang yang bodoh? Maka itu orang yang bodoh sekali. Kadang tak ciptakan dia jadi orang kaya. Dan yang pintar ekonomi kadang tak ciptakan jadi orang miskin. Si Nabi ini tanya, "Kenapa, ya Allah?" Supaya dia tahu yang mengendalikan rezeki itu saya, bukan ilmunya dia kan. Jadi banyak orang, misalnya kita yang pinter, dipekerjakan orang yang nggak pinter, yang punya pabrik tidak pinter, mengerjakan orang yang pinter. Jadi ya kira-kira agama itu seperti itu. Sehingga dalam kita beragama itu yang paling ditekankan itu tawaduk. Tawaduk itu merasa sopan atau memang sopan betul. Kalau dalam Ihya disebut, jika Anda tidak bisa tawaduk secara rasa, tawaduklah secara ilmu. Saya ulang lagi ya, sekiranya Anda tidak bisa tawaduk secara rasa, tawaduklah secara apa? Ilmu. Karena ilmu itu akan abadi. Saya beri contoh begini, saya ini kan misalnya kiai di kampung saya atau di kecamatan saya. Saya mungkin bisa merasa hebat karena saya tokoh di sini. Tapi pastikan sebelum ada saya yang bernama Baha ini, agama sudah jalan. Dan di daerah lain yang nggak kenal saya juga agama sudah jalan. Apa ndak pentingnya saya di kawasan-kawasan yang nggak butuh saya atau di era yang sebelum ada saya? Nah, dengan ilmu seperti itu orang pasti tawaduk karena dia tahu daerah yang nggak ada saya ternyata ya ada masjid, ada agama. Periode yang sebelum ada saya juga agama jalan. Sehingga kita tidak mau luhur, wah, kalau nggak ada saya agama nggak jalan. Zaman Wali Songo tidak ada saya agama ya jalan. Ekonomi juga gitu. Kalau Anda pakar ekonomi yang mensejahterakan rakyat, cara tawadhu itu kalau nggak bisa dengan rasa, dengan ilmu. Sebelum ada kamu banyak orang kaya. Banyak orang yang nggak kenal kamu juga kaya. Banyak periode yang saat itu udah ada Anda juga kaya. Berarti Anda ini tidak siapa-siapa. Makanya saya pernah didatangin seorang profesor, ini kisah nyata. "Terus sebetulnya saya dengan bapak saya itu pinter mana? Bapak saya itu tidak tamat SD, tapi saya bisa profesor. Saya ini profesor, anak saya naik kelas saja sudah senangnya bukan main." Ya, ini orang bodoh bisa menciptakan orang pinter, yang orang pinter kesulitan menciptakan orang pinter lagi. Nah, kalau kita tidak bisa tawaduk secara rasa, tawaduklah secara ilmu. Ikhlas juga gitu, saya sering ngajarkan ikhlas di beberapa kesempatan ngaji. Kalau Anda tidak bisa ikhlas secara rasa, ikhlaslah secara ilmu. Pasti bisa, bukan mungkin bisa, pasti bisa. Secara ilmu. Makanya di Quran disebut فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ilmu, فاعلم itu dari kata ilmu. Saya beri contoh, saya mulai kecil sampai sekarang saya sekitar umur 50 tahun. Mulai kecil sampai sekarang itu ya bilang kalau kertas ini putih. Itu ya ada yang gaji, ada yang bayar. Tapi saya selalu bilang kertas ini putih. Yang hitam ya saya katakan hitam, yang merah saya katakan merah. Kenapa? Karena itu fakta. Saya ulang lagi, karena itu fakta. Sehingga saya untuk mengatakan putih tidak perlu ada yang bayar. Sehingga ketika kita latihan sholat, latihan ibadah, dan mengakui Allah itu sebagai Tuhan kita akan malu. Faktanya Allah itu kan Tuhan. Mau mengatakan fakta kok minta upah, ini gimana? Kita mengatakan Allah Tuhan itu sama dengan mengatakan kertas ini putih, sama-sama itu fakta. Sama seperti saya mengatakan Pak Jokowi itu presiden kami, itu kan fakta. Masa nunggu kalau dikasih BLT ada katakan presiden, kalau enggak ya itu kan ribet jadi. Manut misalnya rektor UGM, mbok saya nggak digaji di sana atau tidak kerja di sana bilang kalau beliau itu rektor. Pak Ganjar gubernur Jawa Tengah. Mbok saya dikenal apa enggak ya beliau tetap gubernur. Lama sekali kita mengatakan fakta itu ikhlas. Ikhlas artinya nggak minta apa-apa. Karena kita ingin ngomong sesuai fakta. Nah, Allah Tuhan itu fakta gitu. Nah, kenapa untuk mengatakan Allah Tuhan nunggu? Dah, saya ini Tuhan kamu. Ya nunggu dulu Gusti, kalau engkau masukkan kami ke surga, engkau Tuhan. Kalau enggak ya enggak jadi. Itu enggak bisa seperti itu. Ya Allah tetap Tuhan. Nah, kalau Anda tidak bisa ikhlas secara rasa, ikhlaslah secara ilmu. Ilmu ya tadi, kita akan selalu bilang yang putih, putih, yang hitam, hitam. Makanya ini pentingnya ilmu. Tawaduk juga gitu. Kalau Anda ditekdir orang yang GR, yang gede rumongso, ditekdir orang yang kumo luhur, secara rasa bisa dilawan secara ilmu. Ada periode di mana sebelum ada kita yang kaya ya banyak, yang dapat hidayat ya banyak, yang terpelajar ya banyak. Ada daerah yang nggak kenal kita, nyatanya pendidikan di situ jalan, sistem sosial baik. Betapa tidak pentingnya kita. Ya, ini nanti memaksa kita atau melatih kita untuk tawaduk. Nah, dari hikmah ilmu itu kemudian kita minta maaf sama orang lain itu mudah. Karena kita sadar bahwa adanya kita ini problem. Saya sering digojlok orang-orang kaya. Orang-orang kaya itu ya kadang agak kurang ajar, tapi nggak bisa dibantah. Gini, pernah tanya saya gini, "Gus, saya ini punya mobil mahal, harganya 2 miliar. Kayaknya yang berhak pakai jalan raya saya kan. Bisa bayarnya pajak saya mahal. Sehingga kayaknya paling pantas saya. Yang naik ontel itu kan nggak bayar pajak. Harusnya nggak boleh pakai jalan gitu sih." Terus saya bilang, "Babanya yang naik ontel itu pejuang, bapak kamu enggak." Terus, "Kamu nggak warisnya," kata. Artinya ada teori dalam kitab Hikam itu kitab tasawuf dalam pesantren. Itu kebaikan saja di soal. Misalnya begini, kita ini bangga sebagai urip yang tertib, hidup yang tertib di kantor, di tempat-tempat pekerjaan. Tapi kalau itu semua terjadi, kalau ada kecelakaan di jalan itu nggak ada yang nolong langsung. SAR paling efektif, tim penolong paling efektif ya orang-orang nganggur itu. Orang-orang yang di jalan-jalan di perapatan itu kalau ada kecelakaan langsung nolong. Itu nanti ambulan itu yang kedua, ketiga, yang nolong pertama ya orang-orang yang nganggur-nganggur di jalan itu. Ada orang tersesat, nolong. Maka ketika seorang sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kalau engkau melarang kita jagongan di jalan, itu kita tidak bisa." Tapi kata Nabi, "Ya silahkan saja, tapi thoriq, kamu di jalan itu datangkan." Apa itu? Ya kamu bisa amar ma'ruf nahi mungkar. Coba kalau di terminal, di tempat publik banyak orang yang soleh, itu nanti copet ya sungkan. Yang mau jambret ya sungkan, karena yang di situ orang-orang soleh. Nanti yang nggak soleh juga sungkan, karena yang di situ banyak yang soleh. Jadi kenyamanan orang pergi jauh di tempat-tempat sepi itu ya barokahnya orang-orang nganggur, terus ngaji, wah, nengkono masih rame, ada orang yang di perapatan, di pertigaan. Bayangkan kalau ini orang-orang soleh, pasti itu nyaman karena wilayah publik dihuni orang-orang yang soleh. Sampai orang pasti bilang itu nggak tertib. Kita inginnya hidup ya tertib di kantor atau yang suka di masjid di masjid. Tapi kalau itu terjadi, itu nggak ada tim SAR gratis yang setiap saat kalau ada orang kecelakaan tolong. Makanya dalam makalah Hikam itu paling masyhur diantaranya itu, manusia itu siapa? Manusia itu من كانت محاسنه مساويه، فكيف لا تكون مساويه مساويه. Manusia itu orang yang saat baik saja ada salahnya, apalagi masalah. Jadi kalau kamu punya toko lagi laris dan saat laris itu Anda rumah keluarga Anda melakukan kebaikan pada keluarga Anda. Pasti ada toko lain yang termahjubkan, yang tersingkirkan. Makanya saya pernah diskusi sama-sama kiai besar, guyonan sama saya. Kita-kita kalau kiai besar sebaiknya kalau diundang di musola kecil datang apa enggak? Kata kiai yang satu, "Jangan datang, Gus, itu jatahnya kiai kecil." Terus kata yang satu, "Datang, Gus, sebagai bukti tawaduk bahwa kita kiai besar pun mau diundang yang kecil." Akhirnya kita ini ya kadang datang, kadang enggak, karena kadang kita enggak datang supaya jatah rezeki kiai kecil enggak terambil. Kadang yang mau datang supaya dikira tawaduk. Makanya kalau seorang profesor sering terubah di bawah itu ya kasihan yang S1, SPDI itu kan nanti nggak jadi bintang kalau profesornya sering turun. Kalah terus itu. Jadi kadang-kadang itu orang itu harus berpikir secara ilmu, jangan rasa terus. Jadi itu ilmu. Jadi semua yang kebaikan yang kita lakukan itu secara ilmiah bisa diperdebatkan. Ada orang senang ngomong serius supaya bangsa ini maju. Tapi bapak saya itu pesan saya, kamu kalau ngiyai itu jangan sering ngomong serius kan. Masyarakat sudah capek mikir utang, mikir keluarga. Jadi itu sowan kiai tidak ngomong serius lagi, nanti capek kan. Sehingga kiai-kiai dulu itu kalau ketemu orang ya guyon terus. Karena tahu masyarakat sudah capek, sudah banyak yang takut tanggal kredit itu. Sudah takut tanggal kredit, takut problem sowan kiai diancam neraka lagi, itu kan ketakutan berkali-kali. Jadi makanya ini kan kebaikan itu dievaluasi karena kita tidak nabi, tidak wali. Jadi kalau kata Hikam itu, apa yang Anda kira baik itu ada masalah, apalagi sedang masalah. Saya sering cerita ada orang suami istri harmonis, harmonis sekali. Itu tanyakan ibunya, pasti mulai gak peduli dengan ibunya karena terlalu harmonis dengan istrinya. Itu pasti bukan mungkin lagi. Jadi jangan tanya istrinya, tanya ibunya. Oh, jok nikah lupa saya, ngalor ngidul sama istrinya. Tanyakan temannya, wah, itu jok nikah lupa temennya. Tapi yang baik sama teman, tanyakan istrinya, jatah belanja untuk ngopi. Ya begitu terus itu. Jadi siklus sosial itu. Nah, di sini pentingnya saling minta maaf karena dalam kebaikan kita pasti ada kesalahan. Ketika karir kita baik di pemerintahan maupun di kampus, pasti dengan sendirinya ada yang agak tersingkirkan. Meskipun itu sudah hukum alam. Tapi apapun itu kita harus minta maaf. Makanya banyak saya sering cerita berkali-kali, dulu itu ada dua nabi yang seangkatan. Itu luar biasa debat ilmiahnya, tapi debat baik. Mulai dulu ya ada polemik itu ya, mulai mulai dulu ya ada. Yang Nabi Yahya itu suka berkawan orang-orang soleh. Kalau ditanya, "Kenapa kamu berkawan orang-orang soleh?" Ya enak lah, karena berkawan orang soleh. Yang Nabi Isa sering berkawan orang-orang yang nggak jelas. Ditanya, "Kenapa Anda suka berkawan orang-orang yang nggak jelas?" إنما أنا طبيب أداوي المرضى. Nabi dan kiai itu ibarat dokter ya, tentu menyembuhkan yang sakit. Sakit. Kalau Anda seorang dokter pasti neliti daerah-daerah pandemi, masa neliti daerah sehat? Nah, jadi dulu bapak wasiat ke saya ya gitu, kowe nak jadi kiai kok bengkel, jadi kiai itu kayak bengkel. Kalau nggak siap dadani orang nggak jelas ya jangan jadi kiai kan. Itu ya, tapi kan masalahnya kita sendiri solehnya pas-pasan, takut terkontaminasi. Jadi yang jelek bukan jadi baik, kita yang baik jadi jelek. Nah, itu kan mulai dulu ya polemik, sejauh mana kita punya kekuatan untuk tidak terpengaruh yang negatif. Yang negatif terpengaruh kita menjadi positif. Jadi ini cerita-cerita Syawalan bahwa dalam kebaikan kita itu ada kesalahan. Maka kita tetap istighfar, tetap saling minta maaf. Dulu bapak saya kalau diceritain ada seorang kiai sampai subuh jadi imam masjid, istiqomah sekali. Dulu bapak saya itu guyu. Ya istiqomah istiqomah, tapi wong liya terus ra iso dadi kader. Jadi calon-calon kiai ini sudah putus asa karena nggak pernah punya kesempatan jadi imam. Jadi di balik istiqomah itu ya ada memahjubkan orang lain. Makanya alhamdulillah di Indonesia itu ada pegawai pensiun. Kalau enggak habis. Karena yang anyar-anyar itu mesti ini kurang pengalaman, ini kurang senior. Tapi baru kan ada pensiun kan gantian. Tapi masalahnya di dunia kiai itu tidak ada pensiun. Tambah sepuh tambah mantap, tambah sepuh tambah. Nah, itu sebaiknya ya mulai mundur-mundur sedikit dari imam masjid itu. Ya nyari-nyari yang lain lah supaya ada kaderisasi, ada. Jadi intinya itu di balik kebaikan yang kita lakukan pun itu ada masalah sehingga kita butuh istighfar. Di sini pentingnya dawuhnya para wali-wali, dulu ada istilah واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Ketika kita minta maaf, sebetulnya minta maaf sendiri itu butuh minta maaf lagi. Minta maaf lagi itu butuh minta maaf lagi. Misalnya saya dengan Mas Ilmi ini akrab, pernah pakai uangnya misalnya. Itu kadang kita bayar itu malah tersinggung, kok kayak orang lain saja bayar. Minta maaf juga gitu. Kalau kamu punya teman akrab, terus minta maaf resmi itu tersinggung. Kayak wong liya wae jaluk sepuro. Jadi kadang jaluk sepuro itu malah masalah. Itu kan sama, kamu punya teman akrab terus kalau mau main, "Assalamualaikum, sakit masuk nopo boten, angsal boten?" Boleh nggak main, itu mesti teman kamu tersinggung. Kok kayak orang lain saja. Artinya ketika Anda merasa benar karena protokoler ketika masuk ke teman, ternyata itu salah. Teman kamu maunya nggak protokoler karena sudah akrab. Tapi ketika kita merasa akrab, ternyata selonan-selonan dianggap problem, kita tidak pernah tahu. Nah, di sini kata ulama-ulama, minta ampun itu kebutuhan manusia karena dalam kebaikan kita pasti ada kesalahan. Makanya disebut apa itu? واستغفارنا يحتاج إلى الاستغفار. Kita selalu diajari ربنا ظلمنا أنفسنا. Ya Allah, kita ini selalu mendolimi diri kita sendiri. Jadi saat kita baik pun ada unsur kesalahan. Yaitu tadi, kalau Anda jadi orang pasti ada yang termahjubkan. Kalau Anda kiai besar atau profesor atau pejabat turun ke bawah. Ya, kalau gubernur turun terus ya bupati gak jadi bintang. Kalau saya kiai besar misalnya turun terus ya kiai-kiai kampung itu ya kasihan. Saya pernah diundang manakiban tidak datang itu kiai kecil bilang, "Matur nuwun, Gus, gak teko atau iwak. Oh, iwake gak untuk saya," katanya. Barokahnya saya ada itu lucu ya, matur nuwun betul. Matur nuwun, Gus, jenengan gak dugi jadi. Akhirnya jatah besarnya untuk saya. Nah, tapi yang punya rumah komplain. Terus udah ora tau teko kekek wong cilik. Nah, ini saya harus mendahulukan versi Sohibul Bait yang punya rumah apa versi kiai yang termahjubkan. Artinya pilihan apapun saya harus istighfar karena ada saja unsur salahnya. Ya, makanya ini kan, makanya ya saya minta UGM juga saya sering undang saya terus, nanti dikira karena kampus besar Gus Baha mau juga keliru lagi. Kalau satu dua kali mungkin boleh, kalau keseringan ya nggak boleh. Nanti itu dikira saya maunya hanya sama kampus besar. Padahal saya sama RT ya sering datang juga. Nah, ini yang terakhir saya bacakan teks otoritatif sebagaimana janji saya. Kata Rasulullah SAW di sebuah hadis ini terakhir, nanti supaya nggak lama-lama, saya juga punya wadifah. Ada orang itu punya hutang. Hutang itu ya hutang, memang hutang. Singkat cerita, orang itu tidak bisa bayar sampai akhirat. Dan aturannya Allah, orang yang punya hutang tidak bisa bayar ini harus diaudit, harus diselesaikan di akhirat. Kalau tidak bisa diselesaikan di dunia, diselesaikan di akhirat. Walhasil akhirnya di akhirat itu ditagih, ditagih dan tidak mampu bayar. Karena di akhirat sudah tidak ada kredit, nggak ada ATM, tidak ada apa saja. Kata Allah, solusinya kebaikan kamu dikasihkan yang ngutangi. Ternyata kebaikan dia tidak cukup juga. Bayarnya apa? Kejelekan yang ngutangin dikasihkan yang utang. Kayak apa celakanya? Kebetulan yang ngutangi salahnya banyak, ini kan repot. Tapi Allah itu tidak suka kalau ada orang mukmin yang satu saudara kemudian masuk neraka karena saudaranya ini. Kata Allah, jika ini masuk neraka berarti disebabkan komplain atau ketidakikhlasan temannya yang mukmin. Masa orang mukmin menyebabkan mukmin yang lain masuk neraka? Allah tidak ingin. Makanya diantara nikmatnya beragama itu ukhuwah, persaudaraan. Baik persaudaraan atas nama iman atau atas nama kebangsaan atau atas nama kemanusiaan. Akhirnya si yang ngutangi ini tadi, jangan dibahasakan kreditur, nanti kita kayak bangunnya yang ngutangin nanti. Ya, bahasa gampangnya yang ngutangin, karena tidak semua orang utangnya sama bank. Sama Allah ditunjukkan satu surga yang luar biasa. Nanti tak baca teks Arabnya ya, supaya dapat berkahnya bahasa Arab. Terus saking mewahnya surga itu si yang ngutangin tanya, "Ya Allah, itu untuk nabi siapa?" Karena semewah itu pasti untuk kelas nabi. Atau untuk wali siapa? Katanya, terus kata Allah, sabda Allah, untuk siapapun yang mampu membeli. Lalu siapa yang bisa membeli surga semewah itu? Kamu bisa. Terus dengan apa, ya Allah? Kamu mengampuni teman kamu itu, kamu bebaskan dari utangnya. Nanti tak kasih surga itu. Terus akhirnya sama Allah, kata orang itu, Ya Allah, saya bebaskan." Ya sudah, kamu berdua masuk surga. Karena Allah tidak ingin ada kasus aneh. Dua orang mukmin ini kan bersaudara. Masa bersaudara kemudian yang satu menjadi penyebab masuknya neraka karena ini tidak mau memaaf. Artinya kalau kita syawalan itu harus benar-benar mau memaafkan karena kalau tidak, Anda menjadi penyebab teman kamu masuk neraka. Jadi kita janganlah jadi orang mukmin yang menjadi problem bagi saudara kita. Jadi makanya saya itu berharap ada wali utang saya tidak bisa bayar karena ini pasti dibela-belain Allah ini. Karena Allah nggak ikhlas kalau ada walinya masuk neraka. Jadi kalau ada wali utang kamu itu utangin saja, doain nggak bisa nyaur, no? Nggak bisa bayar. Nanti ini akan dibela-belain Allah di akhirat. Karena wali ini nggak pantas masuk neraka. Ya, jadi kalau ada wali utang kamu mau bayar sudah, anda usah bayar, nanti di akhirat saja. Lah, yang ribet kalau yang kamu utangin dia di neraka, kamu nagihnya disuruh masuk neraka. Nah, itu ribet itu. Sudah utang dia ahli neraka. Ya, tak baca teksnya supaya ini ada di kitab Ihya halaman 197 juz 2. Status hadisnya وقال صحيح الإسناد, kata Imam Hakim hadis ini sahihul isnad. Saya baca Arabnya nanti insya Allah sebagian ya supaya kelihatan teks aslinya di bab حقوق المسلم. بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس إذ ضحك حتى بدت ثناياه. Nabi ketika santai-santai duduk tahu-tahu tertawa sampai gigi depannya itu kelihatan. Jadi tertawa sangat sampai gigi depannya kelihatan. Yang notabene beliau sering hanya senyum, kali ini tertawa betul sampai gigi depannya kelihatan. فقال عمر رضي الله عنه يا رسول الله بأبي أنت وأمي ما الذي أضحكك. Apa yang bikin kau sampai tertawa seperti itu? قال رجلان من أمتي جاسيا بين يدي رب العزة. Dua lelaki dari umatku sama-sama sungkeman nuntut keadilan di depan Allah. جاسيا itu sungkem, apa? Duduk bersimpuh itu kalau dalam bahasa Arab itu apa? Namanya jasiyah. Gitu. فقال أحدهما يا رب خذ لي مظلمتي من هذا. فقال الله رد على أخيك مظلمته. قال يا رب لم يبق لي من حسناتي شيء. فقال الله تعالى لطالب كيف تصنع بأخيك ولم يبق له من حسناته شيء. فقال يا رب فليحمل عني من أوزاري. Kalau kebaikannya dia tidak cukup, ya salah saya supaya dilimpahkan ke dia. Terus ثم فاضت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبكاء. Nabi di tengah-tengah cerita itu nangis, senangis-nangisnya karena habis seneng lalu nangis karena ini kan kebaikannya sudah dikasihkan habis, cukup nggak cukup. Akhirnya kejelekan yang utangin ini diberikan. Makanya kalau kamu ingin masuk surga, utangi orang-orang soleh sebanyak-banyaknya dan doain nggak bisa apa? Nyaur. Tapi tak jamin orang soleh itu nggak suka utang. Karena hidupnya sederhana kan. Kayaknya saya tidak akan utang Mas Ilmi gitu. Karena orang orang soleh itu hidupnya sederhana, pasti tidak butuh. Kalaupun utang paling ya untuk makan kan gampang nyaurnya apa? Terus kata Rasulullah, فقال إن ذلك ليوم عظيم يوم يحتاج الناس فيه إلى أن يحمل عنهم من أوزارهم. Terus فيقول الله تعالى للمتظلم ارفع بصرك. Coba kamu lihat yang di sana itu ada apa? فانظر في الجنان. Coba surga itu kamu lihat. فقال يا رب أرى مدائن من فضة وقصورا من ذهب مكللة باللؤلؤ. Saya melihat surga yang begitu mewah, semuanya bertatahkan intan, semuanya materinya dari emas, bertatahkan intan. Lalu لأي نبي هذا؟ Itu untuk nabi siapa? Terus أو لأي صديق أو لأي شهيد. Terus قال الله هذا لمن أعطى الثمن. Itu untuk siapa saja yang mau mampu beli. قال يا رب ومن يملك ذلك. Siapa mampu beli surga semewah itu? Kata Allah أنت تملكه, kamu bisa. قال بماذا يا رب, dengan apa? قال بعفوك عن أخيك. Cukup kamu memaafkan saudara. Jadi kalau maafkan tidak pakai uang itu kurang seru. Yang seru itu punya temen utang 50 juta dimaafkan. Jadi memaafkan paling seru itu maafkan apa? Utang. Kalau maafkan sama-sama salah misuh apa itu enteng. Jadi yang seru itu teman punya utang 1 juta kamu itu seru itu. Tapi nanti aja di akhirat, nanti di akhirat. Ya nanti notanya di bawah kalau ya بعفوك عن أخيك. Jadi surga semewah itu maharnya atau harganya cukup memaafkan saudara kamu. Terus قال يا رب قد عفوت عنه. Sudah, Gusti, sudah, sekarang saya maafkan. فيقول الله تعالى خذ بيد أخيك فأدخله الجنة. Ya sudah, sekarang kamu berdua sama-sama masuk. Ya, karena ini orang soleh, nggak pantas masuk neraka. Yang punya utang ini nggak pantas masuk neraka. Nah, ini yang ribet kalau yang utang ya ahli neraka, yang utang ya ahli neraka. Ngapain debat utang, wong sudah ahli? Hanya tanpa kasus utang pun sudah jatah. Nah, ini ribet kalau ketemu orang-orang yang jatahnya ada di surga. ثم قال صلى الله عليه وسلم اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فإن الله تعالى يصلح بين المؤمنين يوم القيامة. Jadi di antara proyek besar Allah itu menjadikan orang mukmin itu bersaudara dan saling memaafkan. Itu sampai akhirat proyek itu masih dilakukan Allah. Maka ketika di dunia kayak Syawalan ini, usahakan saling memaafkan karena keinginan Allah sampai akhirat pun seorang mukmin itu saling memaafkan. Ya, jadi ini sebagai penghormatan saya pada teman-teman alumni UGM, juga semua muhibbin, semua yang memanfaatkan ngaji ini, bahwa kita harus berjiwa besar untuk saling apa? Memaafkan. Tak bedhek ono wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bar iku satu menit dipandu kiai nglafatno أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صار مؤمنا wa صار كافرا؟ صار مؤمنا. Sak kalimat pisan, 70 tahun dene kafir, terakhir nglafatno لا إله إلا الله dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin, tahlilan ya لا إله إلا الله, bar salat muni لا إله إلا الله dihukumi kafir. Dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu, dia lebih khusyuk. Dia puasa, puasanya lebih khusyuk timbang puasa. Tapi يخرج من ضئضئ هذا قوم يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane puasa, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Nah, mulane umat Kanjeng Nabi zaman swargane tetep dhuwur, mergo nak entuk Lailatul Qadar niku. Entuk Lailatul Qadar pokoke anggere poso ya entuk, pokoke anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Wah, aneh-aneh. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere من قام رمضان إيمانا واحتسابا entuk Lailatul Qadar. Cuma mati iku ana ngene lah, kudu kok mbok goleki. Jadi angger sego kuwi wis rasane sego, cuma alamate sego apik kuwi sing ngene. Ya wis, angger kowe wis mangan ya wis, kok goleki alamat. Golek mana wong kadang goblok, lha apa golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lailatul Qadar kok ora alamate, tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk, golek alamat nak apa ya roh, nak ora ya wis apa-apa, pokoke entuk. Lho ya, alamatnya kan wis kliwat kan ning gone hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat tau. Wis kan wis kliwat kan? Lah, nek misale kowe roh tapi ora entuk ya ada entuk ora roh kan? Aneh-aneh, kula mboten nate dolan. Kula sering takoki ndang, Gus, nate entuk Lailatul Qadar? Ah, levelku ora takok ngono iku. Amatir ya. Lu ngalamat wis kliwat, lu nggih ning hadis alamat wis kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke صبيحتها srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Jadi tidak, maksudnya Nabi ngeten, angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam mau بقلب سليم ya dianggap untuk Lailatul Qadar. Lane dawuh Sidina Utsman malah gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam sewengi. Ora usah salat tahajud, ora usah witir, wong isyae jamaah wis padha karo iku aja. Tunggale wong donga, wong diutang akeh terus ning makam, ning kuburan ngoten kan. Ning omah akeh wong nagih semua makam ayem mau nak ning kene mergo ado kok sing nagih. Jadi Allah ku pirsa, lah repote Allah ku pirsa tenan ta ora iku. Mulane dawuhe Pangeran, dawuhe ning hadis iku إيمانا واحتسابا. Ihtisab pokoke orientasine ridane Allah. Lah, nak cara ulama-ulama tasawuf, nak kowe iktikaf kok golek ayem nggih dari bojo, mulih wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane iktikaf. Wong diamuk bojo gak tersinggung, gak ngamuk, ngempet. Wuh, iku Allah ridho. Wah, dianggap wong kondang. Dianggap wong kondang. Mergo iso والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten gitu, terus jenengan ampun dadi khawarij. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai napa? Wahyu, sebagai napa? Kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak, ya iman tapi gak faham. Nak kepengen faham, ya ibu-ibu iman, nah, itu ruwet nih, ruwet. Niku kathah sanget. Dan itu ya muslim, tetap mukmin, tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ya, contoh paling gampang. Niki kula waca nggih, terus niki ben jenengan gak dadi khawarij. Kula waca Arabe, mengke kula terangaken. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Terus napa? Bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Manane dimbara ولم يؤمنوا به. فهذه الآية وردت في الكفار. فهذه الآية وردت في الكفار المعرضين عن القرآن الذين لم يؤمنوا به. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه. Nggih, kula waca. لا فيمن حفظه من المؤمنين ثم نسيه teng قوله مهجورا. وإن كان يعاتب عليه في الآخرة. لما ورد من تعلم القرآن وعلق مصحفه لم يتعاهده ولم ينظر فيه جاء يوم القيامة متعلقا به يقول يا رب عبدك هذا اتخذني مهجورا اقض بيني وبينه. Terus ngeten ya. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain, dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di Sarang, di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad, meninggalkan Quran, itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalam Allah, tidak menganggap itu sebagai nopo? Kalam Allah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita-kita ini, mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ya, tidak mengamalkan. Itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih, taate akeh. Misalnya ngeten, contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem, tapi nak ora ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh wong ngoten. Wong Islam mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten. Nah, itu kan dia ini ngerti nak itu salah cara Quran. Mergo قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Orang mukmin itu nak iso meremno, aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. ويحفظوا فروجهم, dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah, itu nanti tepak-tepakan, nak Pangeran tepak nggih nyepuro, misalnya didelok wis sama Islami suwi, wis jenggoten, wis macem-macem, ah, di sepuro. Pamene sing wis dari melarat kaya Rugen, sepuro wis melarate iku kafaro, iki melarate niku kafaro. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim ora wani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Nah, itu nanti kena khitab لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah, itu biasanya orang alim tidak punya nyali karena tidak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia tidak berhak punya SK atau apa, gubernur doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas bubar. Atau wali kota nih gawe SK nganggo pamong praja iso bubar. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada Kramat Tunggak sing iso bubar Sutiyoso, teng Doli sing iso bubar wali kota sing sakniki wedok. Malah kok PDI, ora king PKB. Nah, misal, lho, mboten, niki kan ilmiah mawon, rasa tersinggung, biasa mawon. Tapi mboten usah tersinggung. Nah, itu nggih ngoten niku, nggih sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah. Kalah ambek wali kota sing wedok ubaro doli ki yo keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang tidak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar, karena maknanya nahi mungkar itu الانتهاء عن المنكر. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubalig. Mubalig itu sering bilang nahi mungkar itu kayak bubar doli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar, karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar, hampir semua pondok misalnya. Kalau niki, kalau nembe buka niki, kalau nanti cerita tentang Pak Rum, ya Pak Rumanto, kalau nanti cerita, Serum, sing pondok ora usah tenanan, pokoke ngaji, salat semadhep ngulon wis kaya umume pondok. Ora usah ngasilno santri alim, nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa ora pati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi. Kowe ora usah bayangno ideal. Percontohan ideal, mau hafidhe nganti lanyah, tak dilombakno menang, aris itu sudah usah begitu, tidak usah berlebihan begitu. Ini penting kula aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar, karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning Doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan nggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele Rogen iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wong wedok sok ben dicubit sikule, iku bagiane Rogen, aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekei penjelasan. Nah, itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah ini, rungokno tenan. Sampean boleh tidak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampean. Iki nasib Pangeran. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Wong sing sukses ngilangi dosa gede iku insyaallah dosa cilik disepuro. Di misalnya kaya Ruhin biasanya perapatan delok wong wedok, ya ditulis mbek Allah, mripate Ruhin dosa, atine angen-angen tapi ra kasil, ditulis terus. Ditulis. Tapi ini sukses ninggalo zina. Pokoknya aku nak delok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat disepuro, mergo barokahe ninggal dosa gede. Misalnya sampean gething mbek tangga, penggaweane ngrasani itu dosa. Tapi iso disepuro mergo gak nyantet, gak mateni. Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngedohi sing gedhe, sing cilik disepuro. Jika kamu إن تجتنبوا, jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, نكفر عنكم سيئاتكم. Wes wong zuhud ora percaya lah, piye wae iku dawuhe Pangeran, kowe kudu iman dan ini menguntungkan, Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngedohi sing gedhe, sing cilik disepuro. Tapi pertanyaannya jare Fathul Mu'in, masalah sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempet guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung, jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik cilik. Jadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku mulane jare Fathul Mu'in nak nakrifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat itu ora mungkin kok. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Mulai maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, rasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, nek wong wedok padha melarat sugih padha. Aneh macam. Lho, wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah, itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku disebut. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham ya? Ya kene rungokno, syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhe ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran napa? Pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten ya cilik-cilik. Ditumpuk samono ramene dadi napa? Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis kayak gambar dinosaurus, kayak gambar mobil tanker teh apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus suwe-suwe dadi gambar budi. Mumpun buki kertas ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Berarti akeh akeh bercake kan? Ya mulane takrife taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Iku disebut walam yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa? Mboten napa? Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah iki tinggi pol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sama tak ceritani ini, mohon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan itu, di Nahrawan, ada orang-orang Khawarij, sholatnya khusyuk era karuan, posone khusyuk, kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan sholat, khusyuk-khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istihlal. Istihlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali gak jadi perang ngelawan orang kafir, tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jadi apal teksnya di Sahih Bukhari, di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman? Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misalnya kula musuhan mbek wong kafir. Misalnya taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Jape wong kafir. Kok dekne kafir musuh wong Islam. Jadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan iki apik. Darani kita itu Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Iki apik Khawarij lho. Mulai berarti tidak apik kita apa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir rapat keputusannya ayo nyerang orang Islam. Berarti darani kita iku cek Islam. Wong Khawarij musuhi kita ayo serang orang kafir mangkel dia serapate lho. Ya ngono kok ora iso, paham ya? Lho, mesti cara kula pengen wong rapate wong kafir, wong Khawarij itu seneng ndi? Lho, seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir cek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik ndi? Apik wong kafir. Mulane ora ana ceritane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam koyok keluar anak panah saka napa busur, gak balik blas. Kok jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lho, wong kafir ke atas yang masuk Islam, perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, wong dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Cek kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke wong hafal Quran lali ku dikritik pangeran, tapi tetep mlebu ayat iki. Jadi paham ya, mulane sampean iku kudu di musuh ben seru, ya urip iku ben apa seru. Tapi ya gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan ya sing ringan-ringan, selain nenengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tonggo. Pokoke aja nyantet, aja mateni, paham ya. Ora cocok iku ya pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng, geng geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus turun masjid terdepan anu gawe kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani, wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng, geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, penting ora usah dihalalno, wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram, tapi rasa daripada jadi udun wis ben ngrasani wae. Sing penting mboten mate. Disebut napa? إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gede, insya Allah sing cilik disepuro. Mulane akidah ahli sunnah, senajan to wong ora istighfar, ora tobat, tapi nak ngudohi dosa gede iku sing cilik diilangi. وباجتناب للكبائر تغفر الصغائر وجل الوضوء يكفر. Wong nak berhasil ngilangi dosa gede iku sing cilik mbek Allah napa diilang. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku, eling-eling ya, sing catatane sing cilik. Lah iya toh kan, misalnya ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Mau kok terus cilik terus gak mungkin kan, akumulasinya tetap jadi nopo? Besar. Mau beras sak karung ya kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatkan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk باب قتال الخوارج, ya, باب قتال الخوارج. Itu beliau pertama mengutip dawuhe Ibnu Umar, ngendikane Sidina Umar, وكان يراهم شرار خلق الله. Di dawuhe Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke Pangeran Khawarij. Alasannya kenapa mereka? Kalau cek apal persis teke teng Bukhari. انطلقوا إلى آية نزلت في الكفار فجعلوها على المؤمنين. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, فجعلوها على المؤمنين, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir, alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan, bukan di penjara. Padahal kita-kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah, kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu kurang kita ketok tangannya, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu nggak efektif, nggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang nggak motong tangan, ya kita bilang biro-biro malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi kita jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kita semua ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mulane ada orang, ini cerita ya, tenggene kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As, makanya masjid tertua di Mesir itu masjid napa? Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani Al-Qibti napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt, Egypt mana napa? Qibti. Niku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umar, akhirnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran من أوله حتى آخره? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin, saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda dulu orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Loh enggak tuh. Ya misalnya kados Ruhin yang iki perintah haji dekne, Gus mboten Gusti nak kanca kaji barang mboten derek-derek ngono. Wong melarat tuh paling melanggar perintah Pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal itu haji perintah Pangeran, zakat. Lah, kowe ora iso bantah kula ngeten. Oh, nak kaji kan من استطاع إليه سبيلا. Lah, zakat ora ono من استطاع إليها سبيلا. Zakat ono aturan وآتوا الزكاة من استطاع إليها سبيلا. Ora ono, pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji ta ono syarat. Akeh. Jihad ngalahno wong kafir, wong mlarat ra iso nglakoni. Apa meneh وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله. Wong Islam kudu kuat, saking kuate nganti menggentarkan musuhe Pangeran. Ayo. Wong melarat sing kukar-kukur iso nggentar musuhe Pangeran? Ora iso. Ayo. Makanya bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar itu apik-apike sahabat, tapi ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan Abu Bakar. Ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lega. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukadz, iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukadz. Jadi dekne kuwi sakne mangan tuh hadiah, nak gelut menang terus untuk napa hadiah. Menangan nak gelut. Wowe dekne senengane nantang gelut, menang kudu untuk Nobel, untuk hadiah. Iku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane wong alim-alim ku nak di santri preman rada seneng. Karena iku nak di Islami Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman, wedi wong kafir, wah, ngadepi preman musuhi kiai. Mulane kunane kuno anggere wong alim mesti disenengi preman, dia ora usah kaget. Akhirnya donga Nabi, اللهم أعز الإسلام بعمر, muga-muga Islam iki mulya mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ngoten, paham baik. Ada sesuatu yang sekaliber Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, masuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam ya, wong kafir ya biasa ae. Tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dongane Nabi didongakno Nabi nak mboten lepat tuh dinten Kemis. Sing ngrungokno niku Abdullah bin Mas'ud sempat pireng Nabi donga. Ketemu Umar, مرحبا بك يا عمر. Muga-muga kowe bejo, Umar, aku krungu Rasulullah ndongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham, mlaku ngoten. Wah, tenan dekne akhirnya Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omahe Arqam lah, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam harus protes, "Ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul, kok yang benar kok sembunyi-sembunyi." "Ya Umar, saya menakutkan kamu." "Tidak usah takut, ya Rasulullah. Saya ini Umar." Tenan. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah dibarno mbek Umar tinggal met. Marani Abu Jahal, ditotok Umar. "Ya Aba Jahlin, kamu tahu berita hari ini?" Tak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam, kira macam-macam mbek Rasulullah. Cok. Wis marani Abu Lahab, marani kabeh. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham? Yo, jadi artinya gini, kowe nak Islam terima khusyuk ke Mustafa untuk memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang cara ngilangin preman ra iso. Ya ngono, artinya wong soleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memen. Itu tadi, misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso ndarani zina iku elek, tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang nggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso, wong roh kabeh sing barodoli iku wali kota sinten, Risma nggih. Nah, sing membubaro Kramat Tunggak riyen zaman Sutiyoso. Kramat Tunggak dibubaro nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kaya yo kan cerita wong zina ben dicubresi ngono-ngono tok. Ora iso Ruhin ya SK. SK tanda tangan Ruhin. Doli apa? Bar. Jaga pokoke sing tafsir percaya sapa. Lah, iki cerita lah. Wong ninggal Quran iku ana sing gak peduli blas, nganggep Quran gak wahyu, iku wong kafir. Nah, wong Islam senajan to ninggal Quran iku dekne iman, cuma ra iso nglakoni. Lah, iku ora nganti mlebu ayat iki. Dawuh Imam Sawi, wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to يعاتب في الآخرة mergo melakukan kesalahan. Lah, kelirune wong Khawarij, tiap ono ayat ngritik wong kafir, karena lafate man, man itu siapa saja, dilebokno wong Islam. Akhirnya wong Islam dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong, wong Khawarij, dawuhe Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliq. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Lan kula nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak nek ana santri khusuk mangkel ra karo. Jare bapak, kula nu di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun ambek santri khusuk iku gething. Jo khusuk-khusuk, jong Khawarij gimana. Perkara anggere wong khusuk mesti semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang iku gedhinge pol mbek wong utang. Wong mondok kok amen salate ora tau qodho, mbek wong qodho gedhinge ra karuan. Padahal jare santri sing qodho nglakoni ilmune jare. Jare nglakoni napa? Ilmu, praktekno ilmu aja. Ya praktekno aja. Sama tak dudono kasus-kasus Khawarij ya. Ya iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nak ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam, dalam rapat ku diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapat kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Kayak apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo? Islam. Tak warai iki sampean supaya ora dadi Khawarij, ngeten tak warai. Wong Khawarij itu ukurane kuno pun enten. Cuma riyin mboten dados komunitas. Nggih kula waca nggih, mboten dadi komunitas. Jadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat lah, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar Nabi 313, wong kafir 1000. Nggih, ahli Badrin pinten? 313, wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000, wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang nopo? Kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir, malah kalah. Jadi Pangeran nak kekasih itu salah sithik wis salah. Perkarane wong Islam ketika jumlah luwih akeh timbang wong kafir, jare wong Islam Islam lan nughlabal yauma min qillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000, wong kafire mau 3000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'aw wa daqat alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Lan kula nu nate debat mbek seorang kiai. "Gus, kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah?" Aku ya tak muni, tak jawab, cangkem kula ya elek. Jare ini sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung, mulane diparingi kalah. Lah, kok akhirnya menang, Gus? Ya jare ini ya Islam ya menang perang Uhud ya ngono. Pokoke jare ini ngono ya ngono. Iki hukum kok muni jare ini. Lah, kok jare-jare ini ya? Maksud kula ngeten nggih. Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye, ora pernah tahu. Tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalahno wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat nggih? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu ke perang Uhud disepuro kabeh mbek Pangeran. Ya dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Kiai ini tangkep. "Lho Gus, wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener?" Oh iya, salah wong melanggar Nabi. Kowe iku Khawarij. Nak ora tobat kandakno Nabi kowe iku Khawarij. Wong kowe ora kenal Nabi ya ngene. Kok saged, Gus? Sak salah-salah wong Islam ku mau melayu ora anut panduane Nabi, wong kafir luwih salah, ya iku kafire iku. Kok lucu, kowe iso nyalahno wong Islam kok ora iso nyalahno wong kafir. Lan akhirnya diparingi menang. Salah-salah wong Islam iku ya mau melayu kok gunung, ora sesuai perintah Nabi. Lah, wong kafir salah ya apa? Kafire iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno Pangeran mergo ujub jumlahe akeh, akhirnya diparingi menang, piye wae salah-salah wong Islam jek salah wong kafir. Paham ya? Paham ya maksudnya? Mulane kok terjebak. Lah, kenapa wong Khawarij kok luwih salah meneh, wong apa wae jek darane Islam kok dene darani. Mulane dawuh Ibnu Umar ketika ketemu Khawarij, ini tak ceritani cerita-cerita Khawarij ini sing teng Bukhari, kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar itu pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Takok. Wongnya alim, kuarit saged ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya tiga hal, harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Tidak. Wah, berarti dia munafik, munafine perang ora melok nopo? Perang. Terus, apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti ora bener. Mau mlayu kok perang itu dosa gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok mlayu? Yo. Bareng wonge Khawarij ape mire, jare Umar. Ya Ahmad, ya Ahmad wis bintu sing banget. Eh Ahmad, bintu ya rene. Bintu sing sandure bintu ini wong Arab nak derene Ahmad. Perang Badar itu tak kandhani. Utsman itu mantune Kanjeng Nabi, di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane. Sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing ora mulai perang Kanjeng Nabi, aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Ngerti blok e? Mampu. Mulane pas perang Badar menang, Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok. Ora kok tahalluf koyo munafik. Lah soal Utsman maju ning perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham ya? Kayak sampean sering sholat sop awal itu ya baik. Tapi ya ono sombong. Maksudnya ono sombong itu kowe iku sapa wani kok ngarep. Maksudnya itu ya ribet kan. Makanya ada wali jadi wali itu karena kalau sholat itu di belakang. Alasannya aku izin mbek pangeran sawane kok ngarep. Jadi ilmu itu macam-macam. Bapak riyen sering dawuh, nek ana wong istiqomah ngimami masjid itu ya apik. Tapi nek keseringan ya perkarane ambisi mau digenti. Jadi istiqomah itu nak keterusan tapi ya jadi ambisi. Mulane gak jelas sing ngimami masjid terus istiqomah apa mau. Artinya apa? Hidup ini gak jelas. Justru gak jelas itu bagus karena ketok menusane, napa? Ketok menus. Sehingga dalam ilmu fikih itu lucu. Kalau cerita wali-wali top, Abdullah bin Umar niku semadzhab dengan Abdullah bin Abbas. Ini mboten seneng urip teng tanah haram. Ketika banyak ulama, banyak sahabat seneng hidup di tanah haram, alasannya sholat di tanah haram itu seperti 1000 napa? Sholat. Tapi yang dipikir beliau bukan sholatnya, maksiat di tanah haram juga lipatannya sama. Maka rumahnya Abdullah bin Umar itu pasti berbatasan. Nak sholat di bojone di tanah haram, nak tukaran metu. Jadi ono area tukaran itu dikondisikan steril. Jadi masyhur itu. Jadi beliau nak lagi mesra mbek bojone wiridan teng tanah haram, nak tukaran metu sik. Terus baru tukaran. Secara meyakinkan karena sehingga kita di Indonesia sebenarnya punya sisi yang luar biasa karena kita tidak maksiat di tanah haram. Jadi bisa saja kita ini orang keren karena tidak pernah maksiat di tanah haram. Walaupun saya tidak tahu kaji atau umroh, tambah keren karena nggak pernah maksiat di. Karena banyak juga orang yang nangis di Masjid Haram jebule ngeles, kamu naki sing elek bojoku tok. Roh wong Turki wayu, wong Pakistan wayu, bareng roh bojone elek wireng pesek. Terus nangis, ya Allah, sakmono iki sing elek kok bojoku tok. Nah, berhubung waya haji dikira itu religius, no? Akhirnya sing wedok gak terima, sakmono iki ganteng kabeh sing elek kowe tok. Makanya di haji itu pangeran nyindir faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Itu pakai fi ku ing dalem. Jadi potensi maksiat kalau kaji itu fi. Justru pas haji itu pas potensi maksiat. Wong tenggene matof niku nggon tawaf niku. Terus masyaallah wong ayu nggih pirang-pirang, wong ganteng nggih pirang-pirang. Terus mari geger, mergo rebutan ngambung hajar macam-macam. Jadi kula suwun ijtihad. Ya napa ijtihad itu harus kita dengar. Jadi di antara mazhabnya ulama termasuk Abdullah bin Abbas itu nempat di Taif. Taif itu dari Mekah 3 jam. Alasannya nggak ingin kalau terjadi apa-apa Di tanah apa? Haram. Kita tahu Ibnu Abbas itu mengalami konflik politik dengan Abdullah bin Zubair. Itu ekstrim betul konflik kedua beliau. Akhirnya beliau milih ya, di tanah haram. Terus tukaran-tukaran lah nak ning tanah. Maksudnya gremeng, betul tukaran bacokan gremeng, lah gremeng, gremeng, gremeng sithik nak ning masjid haram. Artinya jangan kira orang di Indonesia terus tidak hebat, ya hebat, punya sisi nggak maksiat di tanah haram. Ya misalnya sholat gak ngarep nang masjid haram, jebule sholat ya Allah sini-sini wong. Wis gak ngarep ben paling afdol, jebule paling keliru coba. Mulai takbir yo keliru plus suudzon. Haji Indonesia nu nak sofa walu niate rada elek. Sudah sih mau bismillah tau ora tau tak go ngarep. Menurut kalau yang kesekian kali ditanya gitu. Jadi niate kok ngarep kok pengen ngetes sudah sih mau bismillah tau ora. Lha wong ape ape salat apa ape suudzon. Bantah-bantah. Aku krungu dhewe tau kok ngarep encen ra maca. Sing mbok guri ora maca tapi nonton ora aku ngarep ya ben krungu nyatane ora. Jadi kok ngarep terus kedua niate iku balapan ngambung Hajar Aswad. Jadi sholatnya kok ngarep. Sekali salam langsung melayu ngambung Hajar Aswad. Ya niat apa niat elek, tapi tidak semua yang di sofa awal niatnya baik. Tapi niat tidak baik itu kadang baik. Itu saking apikane Pangeran. Kulo kenangan cerita dari Mbah Mun yang paling saya kenang itu gini. Dulu wono santri nakal. Biasanya ya dulu tok saiki luwih akeh, tapi sawangannya cerita kan kudu dulu karena sejarah itu syaratnya harus diomongkan dulu. Jadi aku rada kecewa mbek sejarah iku dulu ono santri nakal, saiki luwih akeh. Niku kepengen nginceng ninge, mergo ning wayu. Niku dhisik ku jarang ning sepeda motor ngalor ngidul ning pasar Bangilan jarang. Jadi nek kepengen roh iku kudu dadi bakul banyu. Terus bakul banyu karena satu-satunya acara roh wong ayu kudu dadi bakul nyaman. Jauhnya ngisine ning jero jeding. Ya kadang ya roninge ra jilbaban macam-macam. Kiai ini wali, wali tenan, bukan wali debutan, bukan wali senior, namun wali-wali betul. Nah, sama saiki dadi wali kan wis ora ono kuota wali, gelem ra gelem jumlahnya supaya tetap ada terus diangkat ngoten mawon wali-wali, wali-wali. Ini bertahun-tahun. Kiai ini ngerti, seneng mergo digratisi, dikai rego murah. Kiai ini ngerti nek iku niate elek. Suatu saat gak ada perkembangan, santri ini mulai gremeng karena nggak direspon. Diceluk bagi kiai ini. Dia pentok anakku, nggih Yai. Kowe salat ning Masjid Haram sof awal 40 dino jamaah mbok sof awal. Nggih Yai. Kok bar tak rabekno anakku. Nggih. Seneng salat. Hari pertama ya demi dapat istri, hari kedua suwe-suwe ku in ku nyaman. Betapa nikmatnya sujud, nikmatnya rukuk, terus nyaman. Saking nyamannya itu berkebutuhan sholat di sof awal. Bukan karena cewek tadi. Bareng hari ke-40 diparani mbek kiai. Ayo mulai tak rabekno. Loh. Mboten saged, Mbah. Jare nek wis salat 40 dina tak rabek. Oh mboten salat diterima untuk cawe itu. Mboten mboten. Mboten mboten. Ngenyak wong salat diterima dijoli. Jadi orang nggak bener itu kadang ya jadi bener. Jadi dari wali kadang daftarnya lewat bakul banyu, kadang rodok delok wedok sithik-sithik, tapi nak Pangeran ngangkat kira kurang coro. Jadi wali can iki. Akhirnya kiai ini sing nangis-nangis. Cung gelem lek cok aku pengen mantu wong. Iki gak gelem-gelem tenan. Ngenyak wong salat jadi mau dijoli. Oh, itu luar biasa. Terus yes, malah ini ngaji ya, terus ngaji talqinul fikri bahwa pada akhirnya sing paling dhuwur teng hati dar la ilaha. Nah, saya punya trik, punya cara untuk sampean supaya la ilaha illallahnya itu sah dan meyakinkan. Nah, cara hakim itu sah dan kitab yang sering dibaca Mbah Mun diantaranya untuk kalimat itu kitab Zadul Ma'ad. Iku nak nerangno la ilaha illallah niku luar biasa. Itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Al-Haddad. Beliau ngendikan di antara kitab kesukaan beliau selain Ihya itu kitab Zadul Ma'ad. Itu beliau kalau ngendikan bihadihi ya, maksudnya bihadil kalimah ussisatis samawati wal ardi. Jadi langit bumi dibikin. Jadi beliau mulai berpikir pertama gini, surga dibikin dengan segala kemewahannya itu bagi yang tasdek liman saddaqa bila ilaha illallah wa liman amana bila ilaha illallah. Neraka yang dibikin sebegitu ekstrim sampai anak wong dicemplungno ngenteni 70 tahun lagi ceblok. Wah, itu ora kebayang carane gawe. Entekno bego kan itu. Jadi barang nak diceblokno ning neraka iku cebloke ndok ngisor ngenteni pinten? 70 tahun. Makanya kemungkinan keluar dari neraka itu kecil. Untuk syafaat itu kecil. Wong wis ora iso kebayang kan? Itu pun diciptakan untuk yang menolak. Jadi surga dibikin ya لهذه الكلمة, neraka dibikin juga لهذه الكلمة. Jadi هذه الكلمة itu mizan, ini ukuran. Yang nerima masuk surga, yang menolak masuk. Hisab juga gitu, ada hisab tuh ya karena kalimat لا إله إلا الله. Orang kafir itu nanti tidak dihisab. Nah, cara Ibnul Qayyim, atau saya gini ngoten. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Ya lucu tuh, masuk Fir'aun dihisab. Kan sekarang rokok kan. Jadi hisab itu nanti itu yang nggak jelas-jelas. Makanya sama lebih hati-hati, itu potensi dihisab. Jadi yang jelas itu ada hisab. Masa Kanjeng Nabi dihisab kan tidak mungkin. Nabi Ibrahim masa dihisab. Fir'aun masa di, karena yang jelas surganya tidak dihisab, yang jelas nerakanya juga nggak dihisab. Dan nak saya pengajian yo teko dan dutan yo teko lah ini ya. Ini yang gitu. Ya itu hisab itu. Dulu bioskop ya bayar, mlebu masjid ya bayar. Cuma ada bioskop 10.000, nak masjid 2.000. Ya hisab itu nanti. Jadi orang kafir yang karuan kafirnya itu istilah Quran فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Nah, artinya ada hisab juga kalau ukurnya لا إله إلا الله. Terus وبهذه الكلمة بعثت الرسل. Karena kalimat ini rusul diutus. Rusul diutus untuk melatih لا إله. Jadi kalimat ini luar biasa. Tapi setelah jadi tahlil terus yang mau coba ngantuk, terus jumlahnya kakean kan, terus akhirnya gak sakral. Akhirnya tak lewat di komentar suwi temen. Pemenang nak sing mimpin tahlil wis wong tuwa terkenal suwi, lagi tahlil dipimpin mbah niki sing mburi mesti sambat, wah suwi mesti. Itu kriminal kita, itu kesalahan kita. Kalimat yang harusnya jadi tolok ukur surga neraka itu ukurannya kalimat itu. Kemudian kita nganggap kalimat itu sebagai kalimat yang apa prop. Iku aja sampai. Makane kula suwun sing mimpin pen tahlil aja suwi-suwi. لا إله إلا الله ping telu hadir terus bar. Penting niku semua ijazahnya hanya tiga kali. Itu kok udah dipirang-pirang niku. Tapi nak لا إله إلا الله tolong gak hadir ya tak baleni neh dadi 6. Kok gak hadir? Jebule ping 1000 pun ndak hadir lah, ini yang masalah. Terus kula waca ndak ini supaya sampean ngerti, kalimat itu menjadi kualitasnya bagus ndak itu karena cara pandang. Itu tadi, kalau sampean mikir surga dibikin semewah itu dengan fasilitas bidadari secantik itu, semuanya kelas A, itu ya bagi yang menerima لا إله. Neraka dibikin se ekstrim itu juga bagi yang nolak. Jadi ini kalimat pembeda, makanya كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت. وبها atau وعليها. Ijazah ini usumnya usum. وبها atau وعليها. Tren ini gini وعليها atau وبها. وبها apa وعليها? Enggak, yang di sini umumnya. عليها نحيا وعليها نموت. وعليها atau وبها? وعليها atau وبها? Oh, berarti ora jelas prinsipnya, gak jelas. Gak jelas. Jadi kula suwun bangun sepuh-sepuh niku في آخر حياته ini sering maos talqinu dzikri. Karena memang beliau ingin di akhir hayatnya juga kita semua nanti di akhir hayatnya semuanya من أهل لا إله إلا الله محمد رسول. Dan itu dimulai dari sesuatu yang sangat-sangat ilmiah. Yaitu tadi dimulai kenapa surga dibikin untuk sing iman لا إله. Kenapa neraka dibikin untuk yang menolak لا إله. Kemudian Rasul diutus untuk melatih لا إله. Nanti ada azab ya karena menolak لا إله. Ada maghfirah karena yang terima لا إله. Makanya istighfar, kalau cara oleh ijtihad, niku istighfar itu setelah لا إله إلا الله cara kula oleh ijtihad. Di beberapa Indonesia itu thoriqoh punya istighfar dulu baru لا إله إلا الله. Tapi banyak ulama yang berpendapat dibalik. لا إله إلا الله dulu baru, karena istighfar itu didengar Allah itu setelah tauhidnya benar. Ini cara madzhabnya Abul Hasan apa? Asyadzili, yaitu فاعلم أنه لا إله إلا الله baru واستغفر لذنبك أي لهذه الكلمة. Karena orang bisa dimaafkan itu berdasar kalimat لا إله إلا. Misalnya begini ya. Orang kafir itu kafir terus sampai 70 tahun. Sekali melafalkan لا إله إلا الله itu يغفر لهم ما قد. Salaf. Jadi قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Artinya orang kafir itu belum pernah tahlil, belum pernah istighosahan. Ya belum pernah istighfar, tapi sekali melafatkan لا إله إلا الله secara sah langsung يغفر لهم ما قد سلف. Berarti dulu mana لا إله إلا الله sama istighfar untuk kepentingan dimaafkan Allah. لا إله إلا الله cara madzhab Abu Hasan Asy-Syadzili, karena alasannya wong kafir sing kafir wae tanpa istighfar, asal kalimat لا إله إلا الله benar, langsung يغفر لهم ما قد سلف. Jadi cara pikirannya Abu Hasan Asy-Syadzili itu لا إله إلا الله yang benar dan kamu baru istighfar. Nanti insya Allah pasti dimaafkan di لا إله إلا الله. Jadi فاعلم أنه لا إله إلا الله baru واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة, karena sahnya istighfar setelah kalimat ini sah. Itu orang kafir yang kafir berpuluh-puluh tahun itu langsung diberi bonus sama Allah يغفر لهم ما قد. Nah, ukuran إن ينتهوا pakai apa coba? Hei para wong kafir, nak kowe mendo sangka kekafiran, ukurannya pakai apa? Ya. Tadi لا إله benar langsung يغفر لهم. Makanya ngetik sini Farshoti, Sayyid Jafar Shodiq, beberapa ulama, أرجى آية في القرآن adalah قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم. Jika kan apa siswa malaikat, dia wong kafir 70 tahun, Gusti. Mau celek lo pisan langsung jenengan sepuro, mosok kalau imam tahlil buatan jenengan sepuro. Ya, tapi masalahnya malaikat, tapi kowe golek wajib lah, kowe golek masalah, ora ikhlas itu malah masalah. Nah, sing mburi malah menang, tapi kalau celek lo ambek gremeng. Mergo kesuwen. Karena kesuwen wong gremeng sing dosa sing tahlil apa sing gremeng? Sing tahlil ya melok dosa mergo kesuwen, sing gremeng dosa wong kalimat thayyibah kok di gremengi. Nah, terus no sing ngundang ya melok dosa bisa ribet kan? Ya ora ono fikih ngono ya ora ono. Maksudnya kalau cerita daripada rawan dosa ya mendingan لا إله إلا الله sing ora grem. Carane piye? Sing mimpin ya sing fasih, sing cepet. Ini insyaallah. Oh, teng desa kula anggere muni tahlil dengan Gus Wak seneng kabeh, mesti cepet. Jamin mesti cepet. Kalau ya sering ngomong, aku cepet lagi luwih mati sing suwi ya. Kok suwi mari dosa gremeng ya perkara. Nah, kiai-kiai kan do sungkan mek kula. Nah, teng adat masyarakat kan nggih sampai Gus sampai anak kiai kan sungkan, dadi kiai-kiai sing tua-tua akhirnya malah cepet. Dan ini harus dielmoni. Saya ulang lagi ya. Sebetulnya dalam Thoriqoh Syadziliyah itu لا إله إلا الله dulu baru istighfar. Alasannya apa? صحة الاستغفار itu بعد صحة لا إله إلا الله. Jadi dia mau nggih قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Saiki انتهاء عن الكفر, berhenti kekafiran dengan kalimat apa? لا إله. Itu langsung يغفر لهم ما قد سلف. Dan Allah ngendikan فاعلم أنه لا إله إلا الله baru واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة. Artinya gini, bisa saja istighfar kita itu tidak didengar Allah karena tauhid kita tidak pernah benar. Mau ngelafadzno tok tapi tauhidnya tidak benar. Maka terus dibutuhkan latihan-latihan dari ahlul ilmi, misalnya kayak Imam Sanusi, kayak Imam Asy'ari, itu pelatihan-pelatihan لا إله إلا الله dengan pemaknaan yang luar biasa. Misalnya begini, ambil saja لا إله إلا الله itu dengan makna seperti ini. Tidak ada sesuatu yang maujud kecuali disebabkan oleh yang super maujud. Alam raya ini, langit bumi ini kadung berstatus maujud. Kan nggak mungkin yang maujud diciptakan yang tiada. Nak ngono mau هذه الموجودات خلقها واجب الوجود. Lah, واجب الوجود ini yang bernama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kualitas Anda iman tuh lebih tinggi. Selama ini kan enggak. Ora ono pangeran kecuali Allah. Terus Allah itu yang siapa? Ya Allah yang siapa itu harus kamu berani mensifati. Allah belum pernah menceritakan dirinya di Quran kecuali dia mensifati zatnya. Saya adalah yang خلق السماوات والأرض misalnya. Saya adalah zat yang begini begini begini. Karena itu dengan cara itu bisa dikenali. Ya, dengan cara itu bisa dikenali. Makanya Allah itu harus kita kenali, yaitu lewat ma'rifatullah. Ibadah tertinggi adalah ma'rifat. Ya caranya ma'rifat tadi dimulai, gak mungkin alam raya ini kemudian diciptakan oleh al-adam, sesuatu yang tidak ada. Pasti yang namanya maujudat diciptakan yang maujud. Karena maujud ini maujud pencipta harus super. Nah, super itu bahasa Arabnya واجب الوجود. Karena pencipta harus awal. Gak mungkin Fir'aun itu Tuhan lahirnya di bumi, berarti dulu buminya ketimbang Fir'aun. Tuhan-Tuhan yang lain juga begitu, masa dulu buminya ketimbang Tuhannya. Makanya Allah pasti Tuhan betul, karena bersifat awal, bersifat qadim. Nah, kalau kamu mulai latihan gitu, iman kamu itu bil bayyinah. Dan syaratnya iman yang benar adalah bil bayyinah. Bayyinah itu jelas welo-welo. Makanya semua nabi memaklumatkan diri, qul inni ala bayyinatin mir rabbi. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi kamu harus punya otoritatif kebenaran sing sampai welo-welo. Welo-welo itu la yaqbalu syakka wal irtiyab. Sudah nggak bisa ragu lagi. Nah, saya khawatir kalau kita sudah tidak ngaji seperti ini, la ilaha illallah itu mau rutinitas. Pemenang nek khasiat ribet meneh. Nak diwaca 1000 khasiate ngene, nak diwaca 2000 khasiat. Wah, itu ngawur lagi, ngawur lagi. Saya itu kemarin ketemu banyak banyak orang pintar lah di Jogja. Itu saya cerita, mereka tanya saya, "Gus, kenapa engkau jarang berdoa?" Saya bilang, saya itu sering berdoa, cuma mungkin Anda tidak tahu, kata saya. Doa itu syaratnya harus setelah sihhatil iman, imannya itu benar. Dulu ketika Gerwani itu kampanye komunis itu gitu, anak-anak kecil disuruh memejamkan mata, "Ayo kamu minta permen sama Tuhan." Ternyata nggak dapat permen, suruh memejamkan mata lagi, coba minta sama bu guru, terus dikasih apa? Permen. Oh, berarti yang ada bu guru, bukan Tuhan. Artinya apa? Kalau umat Islam ini Islam ya, Islam ini kamu jual dengan doa, kemudian doa dipakai tolok ukur Islam bener apa enggak, habis kamu. Banyak orang ingin jadi Kapolri, jadi gubernur, jadi apa, ngundang orang-orang kon dungo. Wes nyangoni akeh gak mandi, mesti dihujat deh. Oh. Dan sing donga yang ngerti nek mandi, potongan wong seneng duit itu kan insya Allah mandi lah kan kira-kira. Jadi korbannya itu Islam kalau terus menerus doa yang dipakai apa? Transaksi. Maka doa itu nomor dua atau tiga, nomor satu itu ya iman tadi, ma'rifatullah itu nomor satu. Bukan doa, karena kalau doa dijadikan nomor satu, takutnya itu dipakai ukuran. Makanya ketika orang kafir minta sama Nabi, minta itu ya bahasa Arabnya doa. Untuk mengubah Mekah jadi begini, untuk mengubah Mekah jadi makmur, jadi ada sungainya, roh. Nabi gak mau. Padahal Nabi kalau doa pasti mustajab apa enggak? Tapi andaikan itu diturutin, maka ukuran iman selalu pakai doa. Dan itu bahaya jangka panjang, karena Nabi pirso pengganti beliau-beliau kamu-kamu yang nanti doanya tidak mandi, itu bahaya, itu tidak prospek cara hitung-hitungan. Iya, nak zaman Nabi donga mesti mati, nak ketika era sampean, dia nak kiai tenan, Pak. Kalau dongakno sugih, nak ora sugih kira kiai kan ribet. Mungkin dhewe kiai ora sugih kan ribet kan. Maka kita sebagai ulama itu punya hitung-hitungan. Nah, beda dengan pakai ma'rifatullah. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Orang kafir itu dulu ngukur kebenaran Muhammad. Mereka tentu manggilnya Muhammad. "Muhammad, kalau kamu mengklaim bahwa orang mati bisa hidup lagi, coba mbah-mbah kamu yang sudah mati bangunkan. Kalau bisa berarti kamu benar, kalau enggak ya enggak." Pertanyaannya itu yang fa'tu bi abaina in kuntum apa? Shodiqin. Pertanyaannya, ngukur kebenaran dengan cara itu yang bikin standar siapa? Nah, Nabi itu sempat terdesak karena itu dipakai ukuran. Tapi kalau pakai ilmu mantek, jawabannya lebih gampang. Ngukur kebenaran dengan cara itu versi siapa? Versi saya. Kamu benar itu kalau bisa membangkitkan orang mati. Terus dari Nabi, ya kalau versi kamu ya kamu yang membangkitkan, nanti ditanya bareng-bareng. Loh, ini kan kita seperti itu kan, kita sering, artinya apa? Islam ini yang bisa mengawal hanya ilmu. Doa itu nomor dua, yang bisa mengawal Islam hanya fa'lam, harus ilmu annahu la ilaha. Ketika orang kafir lo tanya, "Muhammad, kalau kamu rasul betul, fasayyir jibala Makkah. Jibalu Mekah kamu jalankan kemudian jadi emas. Dan orang-orang yang mati bangkitkan, kemudian kita tanya, adinuka haqqun amla, agamamu benar apa enggak?" Nabi andikan minta kira-kira dituruti Allah apa enggak? Pasti dituruti. Tapi masalahnya, masa menunggu itu? Masa Allah menjadi Tuhan nunggu itu? Allah selalu Tuhan baik orang percaya atau tidak. Makanya Allah tidak mau nuruti. Karena itu jadi profit jangka panjang. Iya, kalau Nabi mustajab doanya, terus era umatnya seperti ini. Sing kiai ini bedino dalail ora mesti mandi dongane. Wis sing tirakat lah ora mesti mandi dongane. Nak bab donga niku wis padha wae lah. Misalnya mesti mandi, nak wong waras mesti dinggo donga husnul khotimah, ora dinggo golek sugih, iku mesti amatir. Lah, masalahnya nek dinggo husnul khotimah bagi mereka yang kedonyan ya gak ngefek, dianggap tidak prospek. Panjang, kan? Makanya itu pinternya Nabi nomor satu itu al ilmu fa'lam annahu la ilaha lagi wastaghfir li dzambi. Jadi kalau suwon, kenapa ini cerita Mbah Mun, kenapa akhir-akhir beliau sering talqinu dzikri, sering melatih zikir? Itu sirinya diantaranya bahwa kalimat ini harus menjadi kalimat super. Kalimat sing alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats atau wabiha nub'ats insyaallah ta'ala minal, yaitu tadi, kita-kita sebagai kiai itu ikut menjaga ini. Jangan sampai kalimat ini membosankan. Tahlile suwi, ra bar-bar, terus segitu ram ono sing nyoal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lane kurang panjang, iki wakaf ta ora, terus panjang. Bahwa agama ini dimulai hatta ta'tiyahumul. Jadi sesuatunya harus benar-benar sampai jelas. Orientasi para ulama dulu itu cara menerangkan la ilaha illallah itu sampai difahami an bayyinatin. Makanya semua nabi memaklumatkan diri qul inni ala bayyinatin mir rabbi. Sampai di situ. Dan semua cerita-cerita di tafsir Jalalain, di apa-apa itu, ukuran kebenaran itu lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah.